Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng injing bocah-bocah kelas tunggal. Pripun kabare? Mugi-mugi kita sedaya diparingi sehat nggih. Sebelum pembelajaran dimulai, marilah kita membaca basmalah terlebih dahulu. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, bocah-bocah, ayo kita buka bukune Wasis Basa ing halaman kalih. Judule ngidentifikasi pangucaping tembung, ngrungokake teks pacelaton. Teks pacelaton iku teks percakapan. Nah, ayo kita waos sareng-sareng nggih. Judule Rerewang Pakdhe Mantu. Nina, Pakdhe, lataripun kula sapu nggih. Pakdhe, awakmu bisa ta, Nduk? Roni, kursinipun kula tatah nggih, Pakdhe. Pakdhe, iya le tatanen. Wah, pinter kowe le. Nina, Mbak Ratri wonten pundi, Pakdhe? Pakdhe, Mbak Ratri isih dandan ning kamar rias, Nduk. Nina, wah mangke Mbak Ratri mesti ketingal ayu nggih, Pakdhe. Pakdhe, ya mesti, Nduk, wong dipaesi ora paesan wae wis katon ayu kok. Roni, sampun rampung kula tata kursinipun, Pakdhe. Punapa malih ingkang saged kula mbiyantu, Pakdhe? Pakdhe, kae regade sing disapu adikmu cikraan banjur buaken ing pawuhan ya le. Roni, inggih ngestakaken, Pakdhe. Nina, Pakdhe, ibu wonten pundi nggih? Pakdhe, ibumu ngrewangi budhe nyepakake daharan ing pawon. Nina, kula badhe dateng ibu ngrencangi ngonceki brambang, Pakdhe. Pakdhe, wah awakmu bisa rerewang ing pawon ta, Nduk? Nina, saged kaliyan sinau, Pakdhe. Pakdhe, ya wis kono rewangono budhemu ing pawon. Roni ning kene wae karo Pakdhe. Roni, punapa malih ingkang saged kula mbiyantu, Pakdhe? Pakdhe, iki plembungane sebulana le, mengko banjur dipasang ing terop. Roni, sendika, Pakdhe. Nah, cobi sakmangke dibuka bukune ing halaman sekawan wonten gladhen setunggal. Kerjakan gladhen setunggal iki ing buku halus. Kerjakan nomor setunggal nganti gangsal, tulis jawabannya saja di buku halus. Cukup sakmenten materi dinten iki kula akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.